pambukane cerita kumpulane promoto Arjuna ireng kek makarya pambukane cerita kumpulane promoto Sigrang lere budaya pambukane cerita kumpulane promoto Arjuna kang asma Sigrang lere budaya pambukane cerita kumpulane promoto Arjuna ireng kek asma Sigrang lere budaya pambukane cerita kumpulane promoto Sigrang lere budaya pambukane cerita kumpulane promoto Angelure budaya Arjuna ireng rasa anjir Don ame kosong kaliman tapi dimini tawang toang sinungkun Putri santawa dari Ausara Absari Putune Tengan Kalan Nanti Busono Mame Bawa Membo Rumo Mame Bawa Membo Warno konson minggir gir ono dayo gir konson minggir ayo minggir gir yo minggir yo
Sumanding kemengati Rino Sotyo Temo Tembi akan kembali selasi kita takkan terganti. Hae yo. Hei yo. Oh iya ya. Yo. Oh ya. Ganti rasa kabutnya laras siramu ketresan akan getar kebesaan hanya kita sumanding kembang api Rino Sotyo Temo Tembi. Mas yang peluk kosek mas. Yuk. Yeah. Rasa kebahagiaan laras siramu ketresan akan getar kemesraan akan kita yang rasakan tumanding kembang api Rino Sotyo Temo Tembi akan kembali selasi kita takkan terganti. Panggilan Mas Mon. Mas Mon. Arjuna ireng lagi. Ayo Lekno. Bandung Selatan di waktu malam berselubuh putra merah
Pati Putri Manda Ibunda Baradewi Terdengar seru-seru Kosek peluk ora iso ambekan aku yakin. Ya Allah, Mas iki peluknya dimatiin dulu boleh nggak Mas? Ini kasihan Mbak Nia soalnya. Halo. Ya. Iya. Bandung Selatan di waktu malam jauh terdengar suaranya iya sungguh indah sinarnya rembulan riwayatnya yang takkan lupakan. Nggih, Bandung Selatan Mbak Nia. Luar biasa. Gedruke oke tenan iki. Nate itu Ciro lupa. Sampe nek milih sing ndi ono, Mas. Wes sing gede dhewe kae lho. Mas sing putih kae wis mbuh kedaluwarsa. Es payet. Es payet. Nggih luar biasa Arjuna Ireng pokoke luar biasa. Aku lagi pisan iki Mbak Nia. Piye, Mas? Baru pisan iki aku koyo ngene iki. Delok iki. Heeh, delok gedruk semene mbane ora iso. Aku ono nih kok mek ketemu kae Oh, lah nek kaya ngono wis Kuncoro Jayeng Bawono. Iya mesti tidak asing lagi. Apa iki request oleh saka kono? Apa Mas? Matone nek soroke. Apa? Karmo Trisno. Waduh. Kowe kok le galau wae to mul Jan. Ya sesuai dengan isi hati ya. Ning ya ora panggah kuru e. Kurgan daging. Kurkan daging kok malahan. Ya Mas ya dipinangkani Karmo Trisno. Moh nyanyi dhewe Yan. Apa lekno? Wah Jan kowe kok ya nang mburi-mburi ya ngapa to? Lah, mau maju. Ora ana sor. Ora ana soroke. Langsung ya, ora ana soroke soalnya. Sepuranen aku sing ora bisa teko katresnan kang tulus saka dikawatu wong bagus. Sepuranen aku sing ora bisa
sumpah ora migunane elingo karmo tresnamu yayi sumpah ora migunane elingo darmo tresnamu yayi elingo darmo tresnamu yayi yuk so Karmo tresno sampun katur Mas Mamo, sumangga salajengipun Mas. Apa? Tambal ban. Alhamdulillah banku. Lah teh iki kerundak-undakane dadi tukang tambal ban bar. Bar gedrung kok nambal ban Mas. Aku iki tukang tak gendung dudut. Ya Mas ya dipinangani apa Mas rada minyak sithik. Iki dikasih segoro madu. Oke. Ya. Segoro ning madu. Minta legine ya Dik ya. Heeh. Sing asin apa Mas? Lengket kae paling. Segoro keringet ana ora? Segoro keringet kena wong. Ya Mas. Mas ya. Kita seniningan. Mangga, Cak. Ora. Enek pasien yang ngarepe dhewe piye iki? Wong sepi. Sunyo rore. Awan yang ngomong. Alasan obeto neng aneto. Kapan ku marang sliramu. Pengen gaman sornya neng esemu.
tresno uga sliramu tan citra kayong yon asmaran segolomku ayo yo Arjuna iring lagi dek mangga penak lo mas luar biasa. Terus seperti ini Ki, di Lorot Rumian apa slogannya? Pripun Pak? Pak Juragan, Juragan Mon sini. Pripun? Ajeng dilajengke napa? Satu lagu lagi. Okay. Satu lagu Mbak Nia, bukan satu album. Mereka pamundutan sekemiki Mbak Nia wonten 1001 Bapak Ibu. Oh nggih, semoga salang-salang. 1001 kanca-kanca lumatar sesarengan kalian Arjuna Ireng kalian bola luwesnya Indonesia. Monggo Pak. Ciklo. Oke, juga terima kasih kepada rekan-rekan penggedruknya Indonesia, luar biasa. Terima kasih kerjasamanya dari mana? Prambanan ya? Prambanan dari Manis Renggo, dari Bolodewo Entertainment, dari Putra Manunggal. Dan juga dari pendukung semuanya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Spesial untuk Anda ada 1001 bareng Arjuna Ireng. Spesial buat Pak RT, Pak RW, RW 06, RW 07, aturakan Sugeng Daluki. Dan juga semua penonton yang luar biasa hadir pada kesempatan malam hari ini. Monggo saya uji permintaan lagu dari yang di belakang tadi. Ya. Jaluk lagu. Ngerti rutin enggak gulung.
bersama Gedruknya Indonesia. Aduh Rama ibu ngapurane aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih ana ning dodo jolali tansah tetungga muji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing lali warganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Matur suwun monggo Mas. Lanjut Mas Indi. Sik. Matur sembah nuwun Bapak awit atensinipun luar biasa nggih. Terus begini niki dipun lorot rumiyin. Oh lorot sih, iya, monggo. Masih lukir, ya.
Yuk, yuk, yuk. Selanjutnya. Korban berikutnya. Hei, yos. Ih, lera-lere ganti gawe. Hei. Oi, ayo. Oi. Yo, yo. Oh, yo. Ya. Oh, Ya, oh. Oh ya. Woi, oh. Woi, as. Kamu kabeh oh. Gaya. Yos, woi. Ya, oh. Oh. Yuk, oi, ha. Yuk, os, gaya. Yuk, yuk, os, Oh, iya. Sing prayitno ngati-ngati kerja bagus. Arep kata. Oh, ya, oh, ya. Simba, Simba. Yo. Geruduk, geruduk. Hoi, ya. Ya, os, yuk, Hoi, os. Ya, ya, Lolo. ya, ya. Lolo. Ya, ya. Os, yuk, Iya, iya. yuk, os. Ya, ya, oh, yo. Ya, ya. Solo. Iya. Yuk, hoi. Yuk, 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 yuk. Oh ya. Iya. Hoi, os.
Kedua kedua. Harga dola. Mbah. Nggih, Mbah. Niki pinten, Mbah? Hanya kita yang rasakan sumanding kembang hati Reno sojo temo temi akan kembali selasi kita tak Matur suwun nuwun bolo-bolo matur suwun nuwun.
yo. Hei. Kencangkan sobu pengaman, angkat tangan musik. Saya rasa sarangan, saya rukun rame-rame, saya anggame. Iya. Ayo kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Iya. Terima kasih. Oh milih diri tampaknya. Iya. Pas.